Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah al wa la hawl wa la quadu ila billah Amma ba'du Dumatung para alim para sebuah kini sebuah <tuh> Babil khusus Pak Janibun Bapak Yajik basari An Musibun Bapak Haji Didit Ketua Yayasan Lalu Bapak Haji Ahmad Halib Dan Setoyo Boro Bapak Boribu yang Bismillahirrahmanirrahim Ilahi las Tulil firdausi Amin

سنفك ليومين وذنب زيد كيف تمالي إلهي سننفك جاء أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي الدوبة فإن غافر الذنب العظيم لله تعالى بشفاعة الرسول الكريم الشيخ عبد القادر الجليل الشيخ عبد عبد

الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين كان يستعين المستنقيم الشراد الذين علم جعلهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم نرسل عليك ونعني في الرواسيرا analis salati ing setu niku tetep kedhewe salat sorotan ana gambaran zahiratan kang bertelo wahaqiqatan lan uga hakikat batinatan kang samar wala takuran ora ana li salati iku tetap kedhewe salat in dalahi mungguh allah singga ana opo ki matun apa aji kerto hatta yuki masingga jumenengi sapa musalli surah taha ing gambarane salat wa hakikata halan hakikati salat kama yang bagi kama kaya barang yang bagi kang sejogja apa ma Fa amma surataha Fa amma suratuha anapun mongko anapun utawi gambarane salat Fa ya mongko iku utawi suratu al arkanu kubra-kubra rukun Wal ada bulan piro-piro totokromo az-zohiratu kang pertelo tegesi Zahir puning minal kiami bayani jumeneng wal kira atilan moco war rukuni rukun wal kira atilan moco Qur'an tegisi surat fatihah war ruku ilan rukun wa sujud ilan sujud wa tasbihilan moco tasbih wa nakwihalan sepadanya tasbih Wa amma haki kotuha anapun utai haki koti Faya mongkau utai haki kotuha al manjing. Utau nekani hati, tekani hati ma'allahi sumertani Allah. Nomor kali wa ikhlas sunniyati lan murni akin niat. Wal kosdulan sejauh maring Allah. Wal ikbalulan madhep ikun hiklawan kuati alilahyati alhimmati kang bangsa sejo bikul hin himati lan kuati sejo ala no ngatasi Allah nomor 3 wa ulkol qalbilan ngumpulake adi ala ngatasi Allah Wayaku ku ayaku nenten ana apa fikru apa pikiran kula jenengan Muktasoro niku ringkes ala salat digawe ngadasa salat ira fara tu hadis monggo aja ngomongi sira nafsa kak ngawak sira biha kelawanane salat Wata kunan ana sapa wong sapa sira mutadiban wong duweni wi ata bil munajat diklan piro-piro adabi bebisik ma'alnoi ismu Allah taala halimul sab Allah kalang dika sapa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innal musolli pemesinu ta wong salatku munajin wong matur roba ing pangerane musolli Wa qala na dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Idza qama tatkala ni jumeneng ngadeg al abdu sapa kawula ila salati maring salat akbala monggo ngadep Allah sapa Allah ala ngatasé wong biwajihi kelawan zati pangeran pun sak menten mawon kula terangno Bismillahirrahmanirrahim analis salat disorotan zahiratan wahaqiqatan batinatan salat niku wonten gambaran zahir wonten gambaran batin walata nulis salat diainda Allah qimatun salat ku ra ono regane Botenenten nenten bobote hatta yuki mas surotaha sehingga tiang wau boten jejekno boten lengkapi urusan siji arkan memiliki fa amma suratuha arkan salat boten enten regane rano ajine sepanjang rukune boten dipenuhi Nah fa amma suratu hana penutai gambaran hakikat ha ha sing samar kok sing samar sing zahir niku termasuk rukun salat niku ono rukune wal adabu lan adab az ad adab sing pertela niku napa termasuk jumeneng niku adab sing jelas salat niku ten goni rukun wonten dawuh wal alal qadir salat ku wajib ngadeg kanggo sing wong mampu nek boten saged ngadeg saged pinara gak saged pinara saged napa gluntung mlumah ten fatku nubu ini dipun dawakan mlumah kok isek ora iso isone kedep-kedep tok yo kedep tok ana pas ruku kedep, pas takbir kedhep, niku temuin ngantos soten. kita mu fatkuru muin sing rada dhurgen. tapi pahamane nah, gambaran sing zahir punika termasuk rukun. Mila wong tiyang badhe ngakoni salatku kudu ngerti syarat rukune. Rukune salat gopo wae, syarate salat gopo Ini pun terakhir kalau Ustaz goli tak tinggal lagi detail. Minimal kita begu Safina Tunajah pertama kali. Di coro pondoan yuma batu ulfiki, ma batu ulfiki ini gue cuci cingan tu si kawan, baju ngoten sulam Safina, batu sulam Safina takrib, fatkul kul korip, ngok seh bajuri. Batu bajuri nembe fatkul muin Fatkul Muin kok tunggano nih yang untuk Tolipin, tunggano Fatkul Wahab, kok tunggano nih gue ikna ikna Fatkul Wahab, gue onok Mahali, wah macam-macam kita pikir. Jadi gue, niku meningkat meningkat meningkat. Ini meningkat, meningkat meningkat malah ketua kaya enteng tapi penggambaran ini kewadaan. enteng sagane Sengdiwestani adabu zahiroh. Termasuk ini Minal kiyami. Wal kiro'ati lan uga moco. Uga mbaran zahiroh. Wal kiro'ati moco Quran. Keng nopo kok temergi makna ini moco Quran. Sebab sholat itu guru-guru Kudu moco fateh. Kedah mas fatehah. Kemudian. Ten surab, sulam safinah bu niko kitab sulam safinah silap kita cilik pak rumien gula tu mungkin mungkin dari akan bahaya nur kholis sulam safinah gula dari akan Sengaci kakak kakak gula termasuk kak mukti kita mungkin gua kak inam butunya baju jakfar ini kakak kakak gula rumien gula anten termasuk adi <tuh> Silam Safina niku Mbah Nur Khalis sing ngajar santri-santri miki wae. Tasik Tanaula niku. Tasik Mujidi tasik Lawas. Sak niki tak tingali boten enten sing ngajar to niki. Nek nah, alhamdulillah nek nggon kula niku tak ajar, Pak. Mulai mabadi jus tunggal ngantos jus sekawan. Sing gedhi-gedhi niku. Sak niki pun kathah sing lulus gandos sing-sing SMP SMA. Kula ujar nggih Silam Safina, taklimipun kathah. Wasiatul Mustafa katamu. Niku jadi nderekaken guru-guru kula. Safinah niku cara sanad kula yang salah kata. Kitab Alit ning fikih lengkap. Temriku ana no bahasan dalil Fatihah, ya e Fatihah. Nggih, nanti ning ngaji wonten nggih. Tersilam Safinah niku lho. Niku bahas kitab cilik tapi bahasane wonten Pak Uya Badrul nggih. No, Pak Badrul ana dalil Fatihah. Ana si. no bahas tajwid atas assalamualaikum di bahasa ya. di gus salam sapina salam sapina ni niki ni kerana ni memang penting salam sapina ni termasuk nopo surat fatihahu dibahas mulai huruf huruf ya ni gus tem salam sapina tas diten dibahas tem salam sapina dan terus yang ngaji sulam safinah niku kedah detail ngertos itu. kitab cilik. Mulai ulama-ulama rumin kiram kitab sulam safinah gus. Lebo cora arti ini ulama rumin ngerti ini sapina sapina tunaja termasuk pemberiku kitab cili sing juntrung urusan sholat sing juntrung urusan sholat termasuk hadis sing wong sujud kok sampe ngganggu tapi tu niku ana dasare ati temeniku. Amoten <coughs> dasare ati ten sarai, sarai namanya kasih watu saja. Wingi kula ajaroten wingi kula korek kitab niku kula korek ten musholane Mas Kaji Gunawan. Almarhum Mbah Jisamadi. Kakakipun Pak Haji Jufri almarhum. Diku ngantos katam. Ngeja-ngeji nggih sepu-sepu atur jeneng niku. <coughs> warugulan termasuk suratan zohiratan niku rukuk rukuk niku ne sapinah diterangno kita fikih budiman terangno digambarno pokoke nek iso bali ditumpangone kene ra kita digambarno sakeling kula yai bayi nur kholis niku rukuk niku digambarno Pak alik ngajar kakak-kakak so, kula niku kula kita tiru rukuk ku kudu ngene utuh paso. Rukuhe ketanget loh, Pak. Ngaten. Hmm. Ne, asal ke utawa sing kedhuuran. Nge Nek ngene iki ya megro, Pak. Kaono ruku ada ono sing ngene. Iki megro. Standare ngaten. Gambarané bayi Nur guru-guru sedaya niku ditumpangi bal ora ceblok. Ngene ya ora boten pantes. Gitu gambarané ngoten istri. Ini ruko. Ini standar, sing sehat. Kejauh ini enggak ada sakit. Di malah loroh, yaudah enggak orang apa-apa. Atau saat ini yang sakit, oh itu sakit. Apa? Asamurah itu sakit, ngeleluh. Ngeleluh dengan teman-teman kejelungup. Ngeleluh dengan teman-teman kejelungup. Maksudnya yang saya contohkan adalah yang standar, umumnya ruko, yang sehat. Seperti sebab ini buatan sihat ini kuantan halal yang dirusah di wa sujud termasuk sholat yang arkadul zahirah temeriki, termasuk suratan zahirah gambaran yang zahirah ini sujud sujud ini ku termasuk kita fadkul mu'in ini di bawah dhe nalika salat nek kepingin darane hadir hudur dan pangeran niku nalika sujud niku prak ngaten nek saged niku sunah maca subhanallah ping tiga. lamun jenengan waos ping sedasa mboten napa-napa tapi syaratne nek diwaos sedasa ya salate kiambaan nalik dadi imam diwaos ping 10 ya makmume ya suwen niku Liku kitab al-azhqar. Karangannya imam Nawawi. Kitab al-azhqar. Kitab al-azhqar Sujud itu subhanallah. Robil ala bihamdi. Bik sedosa buatan apa-apa. Tapi tempat ini sakit pas kiamatan. Uta walamu no sakit. Yang kata, Tapi jamaah itu dimaksurin. Maksurin itu maknanya. Jamaah itu. Jamaah khusus. kados wontene salat witir sing dipimpin Kyai Haji Ahmad Ainul Yaqin sing wis jamaah niku jamaah tetap. Pemani badhe salat nggih nggih sujute maca ping niki wis didetren ngoten. Wis kok paksus salah cara ngoten. Jamaah khusus wonten apa napa. Tapi nek jamaah amah Pak Yelm nggih ketabing tiga mawon. Kali ping 10 mentang-mentang wong tarekah raro jamaai api ini ngurah barang api ini ngurah api aku jadi gambaran sujud sujud niku masalah syarati ini buat terang putih terpun terang ustaz di golib watas bihilan cota tasbeh termasuk subhanallah rabial a'la biha subhanallah rabial a'la subhanallah termasuk subhanallah subhanallah ruku subhanallah rabbil azim hamdi sujud subhanallah rabbil a'la biham hamdi ini termasuk surutan zahiratan mm -hmm. nah, ini saat wa amma haki gotuha gambarani sholat sing urusan haki got faya alhudur hudur ma'allah ulo jeningan alikobati sholat ini ku hati ini ku cantolo nih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar plek iki wis panjing dhuwur. Wis dicantola pengeran. Nek saged iki tepat waktu. Wong tepat waktu luh apik. Etenmu iki ku waktu awal, ono, waktu tengah, ono, waktu akhir ngeten. Dicantola ning pengeran alika ono Akbar. Quran niku wonten dawuh ngeten, Pak. Al-Qura Al-Mu'minun. Ge ayat ingatan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna mal mukminun Allah wa na ida Innamal bahwa cilat kulubum. Inna mal mukminun angin pemesinu tawi wong mu'min Allah di na ida zikirum bahwa Ay mukminul kamil. Diku tetap sejalanin ku. Sing dari inamal mukminun Allah di na ida zikirum Maknane i mukmin sing kamil. Al kamil ku maknane mukmin sing sempurna. Diguna li kok ana asmane Allah disebat, wa jilat qulubuhum. Atine raddock. innamal mukminun allazina idza dzikrullah wa jilat qulubuhum. Nang iki gambarane nalika kulo jenengan ana azan. Digunak barey sepuh nerangno nalika ana azan awal baro akbar. Ono akbar. adine iki tansah redhek. Lan mriki maknane hakikate salat ku hudur nika ana adzan wis manjing salat ku atine dicantol Gusti Allah. Oh. Dadi nek bon atine dicantol ning Allah berarti wis sambung. Mbok iso tepat waktu, mbok waktu tengah ngko jam setunggal, mbok ngko jam kali, ngono-ngono -ngun, tansah nyantol ning Gusti Allah. Ini gambaran gambarane Ki Habauddin Gusba, sing penting pas majing sholat artinya tan sailing allah. Digo nama ini di saat tertentu uangku gue lengk pengiran. Karena notoleng gue bariga sholat, gue asar sholat. Gue gambaran ini gusba lo ngerti? Di porogya gambaro ciri hasil uang sing mukmin sing sempurna. Guna lagi gono azan ono suworo nik. azan tegesi asma allah di atine ndredeg wajilat ku kulo bumi ku maknane ndredeg tek nah nek ta mriki maknane nyantol dicantol mbuh iso wektu awal wektu kedua wektu ketiga ku terserah ten fikih dipun terangake ten matur nuwun ana wektu awal wektu kedua wektu terakhir penak ya ngoten lho Pak penak nggih ngeten iki kula nggih mutolaah tak gam tak dapuk-dapuk lho Pak nggih nek boten mutolaah kok kewan kabeh dawani goroh lan la iki wa ikhlasun niyah naliko salatku niati diikhlasno pokoke ikhlasno awake nglakoni salat aja mokkur eh sing penting salat opo ten diikhlasno wa nalik wis diikhlasno niku penak nglakoni wudu yo penak nglakoni loba syarat-syarat e penak sakit isaget bantu salatku siram rumiyin nggone cara adab walqasdulillah lan duwe sejo maring Gusti Allah aja kok salat ku perkara sembeting aku nglakoni fardu tapi dipasno pasno sejo maring Gusti Allah nek mokkur niat nglakoni keverdunan iku mok enteng sagane kaya-kaya masalah syariat tapi nek wis qasdulillah wis yo syariat hakikatere masuk kabeh Wal ikbalulan madhab bikun hilhimati ala Allah Nalika kulo jenengan salat kudu semangat nek jarani hudur kula nemu ku ni niku wong sing jenenge hadir sing jenenge hadirin akonni salat ku nalika mlebet masjid nuju mriki niku atine wis ngincer panggonan Pak Pamane jalan berangkat king dalam ke. Gitu. Pokok aku biasa aku manggon ini gini. Tetap sing buat dijalan ceri panggonan pojok. Igus maknane hudur. Sebab pes dua incer panggonan ngadem dengan pangeran. Nah sih kata ulama-ulama sih termasuk masjid tinggi kuada sing istiqomah hotel itu. Panggon ini kita beriku terus orang alai. Kulo iling, bahaji komarin. Bapak Ibu, Pak Ahmad Ainul Yaqin niku nek subuh kula rumen nggih termasuk boten genyu sewu boten apa bobong awak, Pak. Kula jere jaman dereng gadah musala, ngimami nggon kula ki Mbak. Jaman sik mondok MTS ngantos langitan ngantos snori langitan. Diku nek subuh men di Jawa atem ngimami bandul golis Pak Saudari. Iku berarti komarengune subuh mesti tanpa ajakan geler. kalian mau quran nah termasuk berarti keng-keng gilau ini harus ada di situ, tempat nah waktu ini aku kurang ngertas tiang putri di kantah, ini aku kurang apal asma termasuk kantah sini, sepuh-sepuh segep ini, jadi tempat termasuk Pak Yesodari ini aku mesti tencagak ini, tengah waktu ini aku jeningan aku sakit, waktu ini tak tujuh tapi, lah mau nongkok sini jeningan dah mulai sengomah di tempat inti ya mboten napa-napa ngaleh tapi ngoten niku tenger nek ponjenengan sing ngomah mriku ya mboten napa-napa. Jadi guna makna hadir, ku pengertian hadir ku mboten kok ngoten tok. Sing penting aku panggon ngarep. Aga anggur subuh panggon ngarep bondi nggonku isa-isa ya sing istriku mahgo mau. Iku nek tembuhi dening hadir. Mah mawal hadir, hadirku mulai berangkat ke griya sing dituju tempatte menonton. Beda nek kali imam Nih imam ini mesti panggon yang wong nih imam ki. Imam ini mesti panggon ngarep po jeneng imam. Lagi maknane sing nih imam. Untuk imam yang sakit nali kok tuki to masjid ke aku salatku sunah to termasuk bikun himmati Allah. Kudus semangat ya Tiang badeng lakoni salatku semangat. Oh kok pember tok semangat. Pesolat tara sarasen. Pundui gelengah gelengah. Subhani saat ini kata, berarti sholat ini saya cekal HP. Kalau kering HP muli, bisa ada adhan dibuka HP ini. Itu kan nyantol ini pengirahan lebih. Mila kula setuju, ada pengumuman. Atau tempelan ini, HP dimatikan ini, kadang ini wakil melanggar, menjuruh mujid cek dakak lo. Ini sholat Jumat tak, lihat ini dakak lo, kula roh diwil. Sholat jamaah wong luru, HP ini muli karu. Nangun tu kaya melanggar. Betul nopo nopo nangun tu saya solat. ki. tu di lok noya rapi nak. Ya wangi ya di sini, ya pakaian dinas. Coro ilmu umum kaya roh tulisan ya roh. Tapi wang jenis itu yang buat melu supi. Bikun dihima di Allah semangat madu pangeran. Nanti niki nyinggung kula jenengan pak. Niki ngoro roh tu onok tasawuf kita niki. Jadi kula jenengan lepas solat tu semangat. Ojo kok oleh pemergaya tok semangat. Uta sing sholat ge semangat, berdamel semangat. Ojo kok nalika kok ape ono tasakuran panganan enak, semangat e pol salat arah arasen Iki keliru urusan dunia semangat tempol, urusan akhirat Ke arah sarasan. Kau Kondangan semangat. Oh, sholat semangat, jadi bikin hikmati Allah itu semangat lakukan di sholat. Dukuloh yakin kok tiang ku semang lakon di sholat. kok katut kabeh. Ini mungkin menolak hadis ini dari ngulawaca. Wajam ukol bi anongno. Ngumpulno jeruni hati ini. Disandara ini pengiran. Pak jenis abad pak abad. Mengumpulno hati. Jeruni hati ini Allah. Nah hati ini sini lak renor-renor lagi. Hati ini sini renor-renor. Hati sitok cilik ini sini renor

muktasoron ala saat Sakliane hati ini yang gue nyambung dengan pangeran. Pikirannya yo di pelakon si Allah. Pokoknya mikirnya, pikirannya di sandaron dengan pangeran. Pikirannya, nek jasati di sandarlo. Pikirannya yo di saat ini. Nasi jernih hadir gue hati. Pikirannya di sandaron dengan pangeran. Angel pak, solat itu angel. Soalnya gue awak ...gawa perkara telusi... ...di jasad ini... ...ruka sujud di jasad gerak... ...dua anak pikiran... ...anak hati loh... ...pikiran yang layak hati hadir... ...ya kangelan gitu... ...pikiran ini itu dipasang no, hati ini ne hati ini... ...kantinya kangel ini cara guru kula... ...Koh Wanul Adib... ...mantuni bayi fakir ini menerangkan kitab... ...Minajul Abidin... ...gitu termasuk... Sira juta libin sedi waos Pokoknya orang sholat ini Kapan ini Allah Akbar Bismillahirrahmanirrahim Tak Iling pangeran Tak tengah-tengah orang iling ...naling bade kau salam Ojo sampai lubut tak Kulau jenis kan sholat surat Allah Kan ini Pangeran. pengiran tengah-tengah dada ilang kabeh Korat karit Sempenting penting pas abe salam Ojo sampe luput lalikah surat Allah oh. Iku isya Allah oh, keterangan Keng budi alam ini, ku kusati punya terang otan. Nih pas kulo ngaji surah cito libin. Ongo wa plek. ling pangeran. Di yang sak sa, sa lai lai ini ku sio wo. angel angel ni nyambung ten pangeran. Lugu nali ku solat. Misi o wa pangeran ki. O pertama ini, ku Senajan gue o wa kedua ketiga kadang tasik supi. Tapi naling ku o wa pertama misi ling pangeran. Sebab ini gue senyantolat hati ni

Oke, okay, pas salam udah sampai lali. Iku gampang ditompo pangeran. Pas asal malah ini berarti <coughs> salammu Allah tunggu ya mukali balikulu bi sabit alat jenengan resapi ku assalamualaikum warahmatullah. Wah ini ku rotok di mantep no. Wah seneng iling pangeran. Iku gampang ditompo. Dan nah, gitu, ini kita ini belajar hati pak. Di kok setengah enam. Pun sak mohon pak. Hadis ini gue tak terangu kesuain. biji mohon gih. Ampun tenang kang kata, mungkin ke manfaat umur panjang, sihat doa afiah, ya, tuban diparingi sihat sedoyong. derek derek kita singkinging, ten daerah daerah tertentu inggal diparingi saras, covid ing tahun puniko mungkin mungkin diangkat kali ke Allah subhanahu taala. Lirudah Bismillahirrahmanirrahim Ta'ala الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد ومن والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإساءة ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى الإساءة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الدين إلى السعة ومن الشيء إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السقم إلى الصحة ومن السهد إلى, إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الهدنة التوفيق من البدعة إلى السنة ومن الجلعة اللهم معين على دينا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلدك المهدي إلى ردك المهدي جدك ذلك بالنظر جنك الكريم يا الله يا الله يا الله يا ربو يا ربو يا رباه يا غوثه يا غوثه يا أكرم الأكرم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المعوين الظام نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إليه

وشربي مقاد أبو دل تكون أشلا شو بدنا ولا عودون ولا فسد إن جس من قريب الله ما يالله له خمسة دون أطبي بها قال الله بإله ديمة المستفى المردا دابناهما فاتيمة بسم الله الذي لا دون ما اسمه شيء انفراد ولا في السماء عليم أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق <applause> أما شاء فكنا شر الظالمين اللهم أهلك محاربين وسلنا وسلم المسلمين اللهم أهلك محاربين وسلنا وسلم المسلمين اللهم أهلك محاربين وسلنا وسلم المسلمين اللهم ربنا آتنا في دنيا سنة